Aku paling tidak kau ngerti bengi aku dadi pelawak, jadi daglan. Rorong-rorong kau awanku sebagai apa, Marai? Ngambi apa? Aku ini neng omahku sebagai tukang pijat refleksi. Eh Duh, eh, eh tukang pijat terkenal Pijat alternatif? Alternatif. Itu samben? samben ku tukang eh, pijat. Dan kreatif. Wang daerah kini ini loroh keseliu, loroh asam murad opo woi, moro nenggon ku. Dulu, sambirejong ini? Sambirejong pun eh, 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 gampang pokoknya. Ngantik teko ngawi kau Halah. mesti marine termasuk anu siswane Mbah Karni nih. Aku ini aku termasuk murid saka Mbah Karni sing bagian pijet eh, eh. aku tanganku keselio Mas sing keselio tangan tengen pe tangan kiwa tengen langsunge tangan tengen candak ceklek dipijeti nil, nil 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 urut mak serut langsung didilat lho waras seketika perkara dilatan kuiki mengandung alkohol dan asmurarin Eh, eh Jopo Montra ini kui mas ya? Jopo Montra Ini termasuk tak susuk Apa mah aku berbabalan terus sikil aku keceklok mas? Sing kiwa apa sing tengen? Sing kiwa. kiwa Sikil kiwa hmm. canda Cek pijeti Nil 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 Selurut makrut Langsung ditilat Marah Laras seketika Laras seketika Ampuh dan Ampuh termasuk waduh luar biasa Luar Nek. biasa nih upama aku loroh hernia mas Aki nil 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 ya. Baru apa? Hernia. Pamane selo tangan tangan ya. Pijeti nil, nil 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 urut mak serut di tilat dol. Pamane tangannya keselio. Kui nek tangan. Tangan. Nek pamane sikil kecak. Sikil cendak cak Pijeti nil, nil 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 urut serut di tilat dol. Mari. Dan nek loroh hernia. Pamane tangane, Allah bulat wae Hernia rasa di piceti. Moro nenggonku langsung mari. Opo batik, golek no minyak kelapa. Carane Mas, esuk dioles-olesi, awan dioles-olesi, sreng sore dioles genep rong minggu. Waras, gilap. Kuwi ki dirungokne Yuda ki rusak. Ya waras kok mek gilap tok. Gilap waras gilap tok ngono. Eta Apa? Seiso nek lara hernia mm -mm. ora minyak klopo. Lah dikapakne? Rem pelas terus plitur terus bacoken bisane lho. <laughs> rumah rumah santai. Oh, tenang-tenang kok. Minyak klopo kuwi ora digawe lara Mas. Gawe apa? Ning banyu klopone ni niku, niku keneh gawe tombol lara diabetes. Oh, banyu kambil. Ha, banyu klopo, banyekran bil. Heeh. Carane kuwi pas isuk dartangi mm -mm. turu kuwi, hmm. banyu klopo umbenen. Klopo tuwek yeah. umbe oh, lho, Mas. Jumbo ret. isu, bengi hey. ni turu, banyu oh. kelopo ya diumbe, seret dium terus nokwi sampe suwi ni pitung dino, pitung bengi diabet mesti mari, gula mesti mudun uyo e pesing mas <laughs> <laughs> wangetian yu nopwiru mangsa hmm, ku kaya ngomong ngerti yu mba yu dungakno mantan, bagi keluarga sing sakinah mawadah warohmah ma. ngomongin hernia mantan sing hernia iki mawadah hey. Lah mari sampean <tuk> manten -man sing diabet. Heh. Mantene iki dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah, ma, mulane wis dadi jodhone, wis dadi bojone diarani garwa. Apa ta tegese garwa megaring jiwa apa ta tegese garwa sigaraning nyawa? enek eneh sing aran iki garwa, sing siji sigar, sing siji tak dawa. opo apa Mas. Mulane kudu ndongakne muga-muga temanten sakwise didadekna manten keluargane sakinah mawadah warohmah, atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen mm -hmm. bojoke enek 3 opo wae piye kuwi enek bojo pujan bojo pujan enek bojo bejat bojo bejat enek bojo bojo kromo hah ra tekan kowe ilmumu rendah lho iki basane basa boso... basa kasepuan hmm. ilmu tuwek kok kelas Mbah Karni kok ra nutut kowe edan edan e, judho ilmune kaya ilmu tuwek iki saking tuweke nang Jeding Tibo ping papat kok e, e, percaya Pak Kulo niki sinaune nang Hongkong saulan lho Pak teng mriko e, lho So, Neng Hongkong kowe kuliah to, Mboten. Lah nyeng apa? Ditahan. Lah ngono kok sinau ku lho. Sinau. Lah ilmumu saya dhuwur saya. Lah kan pengalaman ta wong iki kudu sugih pengalaman. Bojo pujan kuwi apa, Mas? Bojo pujan kuwi tegese bojo sing senengane dipuja utawa senengane dimanja. Kaya oh. contohnya Mas. Pamane kowe dadi wedo, aku dadi lanang. Hmm. Mas. Mas Ido. Tetep. Duh. Wong wedok apa ki kaya pentol bakso ki wong wedok apa? <tip> apa? Barkemu terapi rambut tebrondol. Oh Ini ngono. Wong wedok ya macak sing ayu to. Nah, Widjo. ngono ben ketok wedok. Eh, ngombar ndas klontos. Heh, nah. mlakune mm, sing apik, mlakune sing apik saka kono. tangan ngene lho, tangane, tangane ngene lho. Sikile kiwa nang arep, kiwa nang Kedawan goblok. Sikile kiwa nang arep. Sikile tengen aja ngono lo goblok sih meneng, kono iki terus carane lo iso mandawan ngene lo sithik ngene set nah mm hmm, hmm. wis mas hmm. lambene ngisar dicokot kakeyan iki lo kakeyan jare kok nyokot iki wong apa garangan ya hmm, nah. suwe-suwe kok gila aku malah nah, Aku ya gila ya. Eh, eh, karena lu ronong, gila nih kan san ronong. karu awakmu dhewe kok gila iki bocah keringete kaya solar ha tangan ngene lambene sing isar cokot sithik mripate sing tengen parano nengen sing pc mas iki kaya le ben blalak-blalak saka kono lho mlaku mlaku mas wisine nang kono piye jare oh, kaya, kaya wong wawar lara weteng ya biasa ngene lho mlakune sing manis ini lho rada manja-manja karo rada semuanya kaya mentul-mentul lho oh dikeras-keras ya nah. kenas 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 kuwi wong wedok endel iki ngono bocah ra Jawa ngono sik ta mas iki piye ta mas okay. anu sikilmu diketok terus dilasne nih no, nek pra jare so, kok mentul-mentul Biasanya yes. ini lho Nene lho kok iso angel mentos bocah elek. Enggak dik iso ra iso tak contohi mlaku ngono kuwi lho gegeten. Nah, rematane <tuk> <nah, tuk> iki lho, matane iki lho. Nek <tuk> saja di sandungi kok iso. Sing manja karo wong lanang. Uh. Mas. Iya, Dik. Anu capek to, Mas. Mm -hmm. Iki kira rada anu iki rada begel bar nyambut Oh, di iki Mas. Ora usah. Lah Mas? Paculen ae. <tuk> Udih pijet itu deh, pijet Mas, kanu sayah tuh mas. Mm -mm, Ternyambut jawi apa mas? Sesok tak jahe yang pasar. Tumbas Aduh, hmm. to mas, tu? ya masih... Tak tumbas kalung. Aduh teman-teman mas, apa mas Tak tumbas kalung. Tuh ada kalungnya mas hmm. sih, ya ampun. Nah, nah, tak tumbas nih ni ah, mas sih, gelang-gelang apa mas? Gelang karo kalung. Gelang karo kalung, hmm. ya ampun mas sih. Supaya awakmu Eh! Semong ngene nek nenehne lho wong lanang iki lho sapa sing manut kok iso. Lah seneng lo jenenge ditumpahi. Lah maseh seneng ya cedhihne biasae. Eh, ngono thok ae kok. Nah, ngono thok ora ide opo-opo Mas. Ono maseh, Mas. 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 Apa sayang? Aku kangen mas, kurang-kurang dina samdian ramuleh lo hmm. Kaya mantan lanang ke lo mas, kena penyakit Kaya eh. mantan lanang kena penyakit? Kena penyakit kolera, dina barang kok kolera di ne KOREA Luar negeri lo? KOREA! Kolera untung, pucat gini kok bisa Ya aku lo mas, kok kuna lo? Awak de jalan-jalan, uh -huh. sesok tak tumbas no gelang yo? Iya mas Baru tak tumbas kalung uh -huh. uh -huh, Ora kalung mas Kalung apa mas? Kalung dadung aku terus ganteng, gak gantung nih mas, gantungan kunci ya orang-orang kalung emas, ini bojo bujan senengannya dimanja lem-leman lem-leman di alam malam wah ayune, ya ampun ayune pinternya bojoku ayune bojoku apa tuh? ayo, sesuk meteng nih kurang <gulung tuk> garing, kurang meteng ini dimanja bojo bujan. bujan Sing ngongkoloro bojo, bojo bejat, bojo bejat. Sing lanang nyambut gawe, sing wedok ngobjek. Oh ngono. Pamane eh, aku. Eh, e, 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 e. aku nyambut gawe? Heeh. Ah. Koe metu dhewe nggodho wong lanang. Wong lanange Mas Rudi umpamane Oh eh, ngono. mumpung bojoku ra wong bagus sapa iki? Mas. Eh, iki... Tanjung Perak kapalé kobong. Apa? Menggo pinarak kamare kosong. Osik kok. Monggo lho, Mas. Pengin apa? Krimbat? Sing dhuwur tak krim, sing isor tak mbet. rembat entung setok iso rembat ya disampur rambuté kramas lho kramas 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 aku wae bojoku sepira kene terus nyang walah lah lewek wis to kowe tak beleh lho wong wedok kok kaya ngono alah ra popah aku sudah akoh lho mas lah bojomu neng endi bojoku mbok pironan pironan iki sewengi pironan pira pira mas mas pas piye apa sampean nek gelem karo aku tak bayar sampean aku mau mau bayar tak bayar wong sampean sing ketono keringet e eh tak cah wedok goblok lah apa sok wong wedok lah iso malah toro ki lho lah wong wedok ora lapo-lapo ngrasakno enak iso ya lo bayar kebacut wong ucok niku wong edan yang ngono kuwi apa ayo to ayo to mas Lah nyang apa? Tak gekno kopi. Hmm, hmm. Senengane sampean aku sing ngerti lho, Mas. Apa? Alah kopi, kopi jahe to. ora iso. Eh mumpung nah, bojoku ra enak lho. Le bojomu nang Mas. Mbah kae karo paling karo gendakan paling. Ngono. Senmu bojomu gelem kok pateni malah. Lah yo lek perlu nek sampean gelem nggar aku saiki tak pateni, Mas. Patenono bojomu baru kowe tak tompo. Rasah mbok pateni. ku tak mati Dewi. Ku mau lara Mas. Iki niki conto. Conto oh. niku ngene. wedok sing bener. Ora wedok. Wong sing lanang nyambut gawe kok sing wedok malah golek liya. Mm. Niki ora yeah. bener. Sing, sing terakhir. Bojo-bojo krama. Apa ku bojo sepanjang masa. Bojo sing tresnane lair batin Sampai kaken-kaken ninen ninen langgeng anggenipun beberayan.